Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, wa la khawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd, saudara-saudaraku semuanya, subscriber, subbreaker, channel resmi Padepokan Nur Jajati Sholawat Siri ala Duni dimanapun berada. Semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, sisanya bisa buat beli sawah dan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Di malam yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka walaupun hanya lewat dumai. Semoga kita bisa doa saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran, selawas yang welasi Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku semuanya, malam ini saya mau menemui salah satu dukun santet yang katanya beliau itu memuja Bunda Ratu. Saya tidak tahu itu siapa, tapi saya mau ke sana. Yang terpenting untuk semua saudaraku, jangan pernah takut dengan yang namanya dukun santet. Jangan pernah takut dengan namanya ilmu hitam, sihir, tenung teluh dan lain sebagainya. Takutlah hanya kepada Allah. Karena ketika kita takut kepada Allah, maka semuanya akan takut kepada diri kita. Tapi kalau sampai kita takut selain kepada Allah, maka yang lain pun juga tidak akan takut kepada diri kita. Perlu untuk saudara-saudaraku ketahui bahwa penyakit non medis itu ada 3. Yang pertama karena ain, yang kedua karena ketempelan, dan yang ketiga karena sihir. Tanda-tanda seseorang mengalami gangguan gaib atau penyakit non medis itu, yang pertama muncul perasaan al-ghotob, yaitu mudah marah. Yang kedua muncul perasaan yuwaswisu fi syudurin nasi minal jinnati wan nas, yaitu mudah was-was. Dan yang ketiga muncul perasaan gampang sedih. Nah, ketiga hal ini adalah jalan masuknya jin ke dalam diri kita. Oleh sebab itu jangan gampang marah, jangan gampang sedih, dan jangan gampang was-was. Pak, insya Allah sihir seperti apapun, jin seperti apapun tidak akan bisa masuk ke dalam diri kita. Yang terpenting kita jangan mudah marah, jangan mudah sedih, dan jangan mudah was-was. Supaya tidak mudah sedih, supaya tidak mudah was-was, dan supaya tidak mudah marah, hati kita harus senang. Lalu supaya hati kita senang, maka kita harus bersyukur. Nah, supaya kita bersyukur, maka kita harus ingat kepada Allah. Nah, supaya kita ingat kepada Allah, kita harus senang berzikir. Jadi kembali lagi, selalu berzikirullah, selalu mengingat kepada Allah. Monggo kita langsung saja masuk ke dalam, dan kita akan ketemu mbah dukunnya ini. Bismillah. Lagi ada tamu ya. Lagi ada tamu di sini. Lagi ada tamu ya. Iya, lagi ada tamu ya. Nggak apa-apa, mas, masuk aja yuk. Nuwun. Nuwun. Nggih. Pripun? Aku cek ngadani tamu. Linggo mburi sik. Linggo kono sik. Ora lho mriki. Heeh. Sik anak tamu tak omong-omongan sik. Iki njaluk tulung karo aku. Oh, nggih. Aduh kok Kediri lho kondi. Jenengmu sapa? Supandi, Pak. Supandi. Kamu Kediri? Iya. Lalu do karepmu rene mang. Dari kula dikandani pencang sebagai mbah saged lancarne tujuan kula. Anggen kula ngene niku badhe nyuwun tulung. Njaluk tulung apa? Panjenengan gadah saingan sing badhe kula singkrih nek ngoten. Sik tak omong-omongan menengo sik sampean teni kono kanten sabar ya. Nggih. Suwi ra, Mbah. Ndene kopi, Mbah. Enggak enak ya. Boten diparingi kopi. Kopi ini sik urung mup iki, Mas. Apa jeneng sampean teng pundi, Mbah? Bojoku yo ana omah sing magrong-magrong. Kene kan tempate nggonku ritualan wong nglayani wong njaluk-njaluk. Oh, iki tempat prakteke panjenengan. Lek bojoku ayu-ayu ya nek mah
sing gedung ngono. Berarti anak tiang mriki enek sing damelne kopi no, Mbah. Lah kene ya ora ana. Hmm. Kene ora ana. Berarti aku kula bentuk kopi iki Mbak. Sik ya tak omong karo tamu kuwi sik ya. Iya. Sabar kanten. Nggih. Kathah apa sih Mbah? Iki mau wis wong 13 iki. Nggih. Lek nglayani. Bung niki tiang 13. Heeh. 14 kula niki. 14 karo sampean kuwi ya. Ket sore emang gak enak metale wong. Wah, ya. Jaluk tulung karo aku renane opo ae. Oh, sampean saged nulungi tiang, Mbah? Iso. Oh. Arek apa penjaluke sing njaluk tulung kuwi tak sediani kabeh. Aku pengen tambah bojo, Mbah. Lah, aja to kok kowe urung duwe bojo to, Le? Mpun. Heh? Mpun kalih. Loro, ayo Nggih. ayo ora. Denak deblong. Kaya wis loro kaya wis. Mah. Jadi akeh bojo akeh rezeki, Mbah. Anak le tanggoku wayu. Wah, Lah nggih. Kula pengen tambah, Mbah. kurang piye jekan loro. Ben nggo koleksi. Nggo bojo dikoleksi. Piye to? Kula sing dak wingi niku lho, Mbah. Heh? Sing dak wingi niku lho. Oh, sama jerene jenenge Samsudin kuwi ya. Senes sing kula santet niku Samsudin. Oh. Kula paijo. Paijo to. Sing disantetke Samsudin ya. Nggih. Wah, mbah iki wis tuwek. Tuwek tapi ora metu-untune jenengan, Mbah. Raja ganteng. Ya sepurane ya. Tapi ya tuwek tapi ora diuntu jeneng, Mbah. Rambutnya ya cek putih ora ngireng. Untune ya marai ya sing ngene iki. Malah kena ngeti teman. Berarti kula sing nomor pinten iki 15. Nomor 14 sama. Oh 14. Oh, Iki saya ke 13. Aku tak nuket ngomong karo kita muku sitoki. Nggih. Piye iki? Kanthi sampean, Kang? Kediri. Dirine pundi, Kang? Ini mojo. Wah, adomen teko kene. Ini badhe nyun tulung bae ini. Rasa sakit. Dari karo hutan. Jaluk tulung karo mbae to, Kang. Ya alah. Ini lho, Mbak. Jenenge teman sapa? Terus Panji. ganggu. Oh, piye? Kan Sampean ndak jaluk tulung. itu di bojo. Wayang gak umum, Mbak. Bojone terus karo sampean Nah, bojo. Karo bojoku ayu ndi, Kang? Dilalah. Nah kok yo kayak lampu hijau ning aku ngono lho, Mbak. sing bojone. Seneng karo bojone wong. Banjur kowe Ya ora nek wedok liyane. Wis piye-piye carane iki aku njaluk tulung. Ewangno nyingkrihne bojone iki. maksudnya disingkrihne iki Yo. maksud sing piye kuwi? Yo Nyambut gawe sing tenanan duitmu akeh pasti diseneng wong wedok. Wong wedok iki ora usah dikejar-kejar. Lek sampean niku bagus, pinter, golek duit akeh wong wedok mesti ngejar. Bener Paijo. Gak ganteng cek enom tapi tuker karo sampean bener. Lah piye lho, Mbak? Aku iki kayak lampu hijau. Sampean karo cah wedok ya seneng. Jan dikek lampu hijau karo sing wedok kuwi. Makane aku ndak Wong wedok iki ora usah kok kejar-kejar. Kok apa nih golek acara ben wong wedok iki ngejar awakmu lho, Kang. wis pokoke kaya-kaya iki lek Goblok lanangan goblok iki. Jangan ngejar wong wedok iki goblok. Persis kaya anu ku. Senengane sapa nek mas-mas goblok. Ae paribasane Cengkok. wong gendeng lho kowe. Sampe arep bunuh diri bang lho. Anu, Enggak jangan ngejar wong wedok. Goblok ya Ram. yo mbok leren ngono kuwi kan bojone wong. Yo makane aku nyuwun tulung ning sampeyan kuwi ngono lho Mbah sireno sing lanang supaya aku ben iso dadi karo bojone kuwi. Disisihne iki ditenung Ya. apa disantet. Lah yes ngono kuwi. Santet ya apane tenung to? Tak takon sampean. Dulure paling. Aku yo Oh, tulung. tulung. Makane aku rene iki njaluk tulung kuwi. Aku ndak ngerti ngono kuwi. Masalahnya njaluk tulung nang ndi iki. Ya aku sih duitku malah entek. Jo. Jo. Niki lho Jojo kok apik ngono lho, Mbah. Ibu Ratu kuwi. Ibu Ratu. Ning jero iki ana Ibu Ratune. Ojo nyetek ngono. Nek kesedak kowe yo. Kesedak nih, Mbah. Enggak ngerti kowe. Ndak. Kesedak enggak ngerti. Mboten. Aduh, wong Jawa kesedak ra ngerti ki piye. Tak iya. Ngel.
takon karo mbah-mbah sing tuwak-tuwak ngene kesedak iki. Apa nih kesedak? Kesedak iki katanya didongakne pomo oh dadi babi, dadi wedhus. Nyedak. Oh, ngedak. Gak ngono kuwi. Malati. Mati. Saya ya tak Nggih. omong lagi. Nggih. Ayo ngomong. Oh iya iya. Iki manggon. Wong lanang goblok. Tulung ya semua akeh. Ono netan yo ngulon. Wis teko ngendi ya? Nek entek duitku, wonge malah sik megat. Kang. Dadi emas sing digoleki wong ngono lho aja dadi krikil. Bumbu-bumbune panggah ora gelem. Awakmu dadokno emas sek. Ya aku udah dikandani karo Pak Ijo lho. Ngono ben dikejar-kejar wong wedok. Pokoke ndak nek ditulungi iki, ngono dhewe Blok nek ya. lampu ijo. Dadi nek iso dadian iki kan ya donya pokoke aku tok, nyane tak kon nyewa numpan. Goblok. Sing lanang kuwi jenenge sapa? Bojone. Sing lanang, Kasmo, Mbak. Kasmo. Kasmo. Nah, jarene kancaku sampean iki iso lah. Dan iso tenan kok iso-isoan kok anakku kaya wong-wong kuwi kok. Yo iya yo. Yo usaha. Ya sampean rene iki karep percaya nek ati sampean. Lah aku lho wong sakti. Mbah Sudiro iki wong sakti, wong kondang sak Indonesia wis. Ora sak Jawa Timur. Sak Indonesia. Sak Indonesia. Wah, maca nek koran ngono nganti mripatmu kuwi jelek. Tapi yang cara buktine aku kan yo gak ngerti lho, Mbak. Saiki iki lek karo buktine dhewe koyo aku ini kan. Tapi ya kudune salate. Apa apa, Mbak? Salate yo lek bukan ngelan koyo ngene iki yo dolono sakat. Mendang gak ngerti sama naga kok. Sampeyan cerita nek kono tak sakmene, nek kono tak sakmene, nek kono tak sakmono, nek kono tak sakmene. Ngerti dhewe to. Iya, Mbak. Ngerti, Mbak. Nah, ini gunung jarene samane kodang yo. Tas. Ini tenan, Mbak ya tapi. Wah, ora tenan piye to? Maksudku ngene lho, Mbak. Iki lho Mbah Sudiro iki njaluk wong pira sampean sing ditenung disandat. Dadi sing Aku tak jaluk iki tenane wong. ora koyo sing dileboni dom, dileboni paku ora, Mbak. Piye Tak kan? iso digawe model terus koyo tabrakan. Oh. Jadi kan ndak ketoro. Karepmu ngono. Oh, ndak ketoro. Maksudmu paman Pak sepeda motor. Ah. Dek kuwi nabrak apa nabrak uwit. Mari ngono. Lek wonge mati sing mbok rapi apa, Kang? Bojone niku. Oh, bojone. Bojone kayak lampu ijo, Sang. Wis ijo. Ora nek wong wedok liyane. Dadine ora gawe sandat ngene iki, ora gawe tenung, maksudmu nek kecelakaan. Nah, lah ini iso Malah Mbak? ora ngetarani. Kang. Pinter, Kang, pinter. sampeyan iku lek pengin di kejar-kejar wong wedok iki sampeyan dadak nawak sampean Mas. Ben wong wedoke mengejar-ngejar sampean. Ora malah sampean ngono malah tambah elek. Lek wong mati terus mengko sampean gemati genten piye coba? Yo wis piye nah ya wis pokoke wis ndak kuat ngempet ta wis karo bocah. Coba Jo, meneng sik jonten sabar Jo. Suwi ram, Iki. suwi ram ngomong ke wedokan. Kaya ora nek wedokan liyane. Zamane wis Belajar ning aku. pokok edan pokoke Bang, tenang. Makane yo aku ora sengaja nggo fotone apa samarku lek sampean yo malah melek. Lho. Lho Mbah Sudiro bojone telu. Ayu-ayu. Mambu mboten, Mbah? Pengen tak ae tak nggekno omah magrong ae. Aja kuwatir karo Mbah Sudiro. Kuwat aja terus. Wong dogeng, wong sekti. Wis ora enek sing ngalani Mbah Sudiro iki ora enek. Tenang Mbah lho. Mulane kowe adoh kok Kediri tekan rene iki kan butuhe kan metu Mbah Sudiro sing sakti iki njaluk tulung. Njaluk tulung mek ser wedokan lah
kecil. Ya tenan lho, Mbah. Tapi yo teman tenan ora lho, Mbah. Wis Iya. yo. Cek kurang percaya piye? Kang, aja bojone wong. Gak jajal. Liyane akeh. Hmm? Kang, Gak jajal. aja bojone wong. Golek liyane lho. Pengen ro. Tak golekne ya. Nang wong aku nyantet ro wong. Pengen? Iya. Tapi Tak jajalne awakmu ya. bayar apa? Aku mati bisa. Loh, mati aku kan ya iso nambani. Tenan lho, Mbak. Iso gawe iso nambani. Kowe kan ora percaya. Iya to. percaya, Mbak. Iki tak jajalne nek awakmu. Lah ora percaya karo Mbah Sudiro iki. Wong sing dukun kondang sakti sak Indonesia wis sak Indonesia. Oh, kubon, waitan, kok gitu, kolor kabeh wis krungu lek Mbah Sudiro iki sakti. Piye? Karepmu wis mantep madhep tenan wong sing arep Kokolan tak anak pikiran sapa? buntet. Bojone mun sapa? Mbah Kos Kasmo. Oh. Cek percaya apa ora? Percaya, Mbak. Percaya. Lah, jare ora percaya tak jajane nek Tapi yo kuwi mang percaya 100% iki yo ndak wong ora ana buktine. Kan ora buktine, Pak. dibuktekne ya nek kene. Wong ketemu wong sampeyan teko kene. Mbak. Mau pergi, Mbak. Cek. Oh. Piye? Percaya ora? Percaya tenan? Mantep madhep. Mantap, Mbak. Mantap, Mbak. Yakin lah. Tambah nono, Mbak. Rasanya ini, Mbak. Mbah aku wingi ora mbok jajal, Mbah. Aku ora mbok jajal wingi. Pas aku nyantet Samsudin wingi. Cek urung. Mergo aku percaya ya, Mbah. Saya sing gak percaya sampean jajal ngene iki. Saya kan gak percaya karo aku. Kayak ada-ada kok Kediri, rene. Lah wis mumpung wis diperan dukun pira sing mbok parani? Mau. Sampeyan senenge ngedukun to, Mbah? Anu, Kang. Biasa penggayane ngono kuwi. Pagaya ora oleh. Ancen sampean ngono ah. Wangi ngono kuwi soalnya aku. Paling kon golek liyane sampean. Baik iku mang kaya iso ngrasakne tenan Wis ya. iso ngrasakne. Iso ngrasakne. Wis mantep madhep to. Mbak terus Bakale kecelakaan. Oh iya. Tak garap. Ya, sampean garam Pak ya. Lek pas metu karo bojone kecelakaan apa ora ya? Piye coba sampean? Iya, Mbak. Kok garam sak bojone. Lah pas metu wong loro ngono, Kuwi wis tak atur. Oh ya tenang Pak ya. Pokoke bojone iki iso mending ora usah. Ngono pas metu karo bojone mati ora oleh kabeh sampean. soalnya lek Aja kuwatir. sampai roh wong toh. Jan. Aja kuwatir. Aku gawe ngono kuwi dheweke lek numpak sepeda dhewe. Dah motor dhewe ora karo bojone. Iya, Mbak. Dadine aku ngerti. Iya, Mbak. Mbah Sudiro sakti katanya mbak. Bukan dukunnya. Kelihatan, udah kelihatan belum? Kelihatan. Ayo, Mbak. Udah kelihatannya sudah Iya, belum ya. dijum. Bukan dukunnya. Iki aku ya jaluk opah, iki minangka. Ya, iki mah pas gowo. Entake Abu Rampen iki. Iya, Mbak. Oke, Mbak. Kang, duitnya tiga. Ya.
Iki tak nomor lah ya. Ora nek krungu kabar Wis nek percaya. hasil. Pinten iki, Bang? Tambahi. Bang, bayar pinten? Sing kemang tak titipi. Pinten, Bang? Potong genanan iki, Jo. Ora tangkret mawon. Aku dikai 1000, Jo. Oh, Aja. 1 juta. Nek asile yo. Juta. Tambah ini kira-kira kapan mbak nek asile kuwi? Enek hasilnya, sesuk seru hasilnya sore. Besok sore Pak ya. Ora aku nek krungu kabar, ya tenan besok sore aku moro. Moro cerita, piye ceritane sapa? Kusmo. Iki apa, Mbah? Kono lho, kono. Iki lho putih-putih niku lho napa? Barang sing nek kene. Aja nyentuh. Bosen aku arep nyapa ngenteni suwi ram. Ya aku tak matur suwun Mbah ya. Heeh. Bapak iki selak jak Belanan opo iki? Iki lho kayu niku lho napa? Bapak selak jak kanten Mbah. Ya tak pamit Mbah ya. Heeh. Nuwun Mbah ya. Di kondi Kabari tenan lho, Mbah. tak kabari. Besok tak kabari lek anak bener tenan, besok tak tambahin Mbah. Jat sampean ndak delok nyantet wi. Ndak delok lepas nyantet Supandi wi. Nyandate kan numpak sepeda motor kecelakaan, ora nek kene iki. Wah. Kasmo jenenge. Wah. Aja nurun kuwi. Maksudnya nanti lah belayan loh. Ora ndak delok tok, Mbah. Delok ora oleh pelit ya ram. Nggih. Tiak pundi, Mbah? Yo, wong Kediri kuwi mang. Napa niku, Mbah? Ini Supati. Nggih. Iki mang jak tulung karo aku. Dek kuwi cara wonge jaman saiki, cah nom saiki tergila-gila. Oh, katresnan. Katresnan ayu, bojone Kasmo kuwi ayu, dek. Nyapa kok enggak sampean arahne golek wong wedok liya ngono kok malah ganggu bojone wong ngono napa niku, Mbah? Kok ngoten niku? Kuwi mau to. Maksudnya enggak sampean arahne golek cah sing cek perawan apa sing cek dhewean aja bojone wong ngono wayahe sampean arahne ngono. Ora ngono kuwi ora. Butuhku kan yo aku nyambut gawe. Oh, butuh sampean duit ngono. Butuhku kan duit, rohku kan duit. Aku dikongkon nenung nyantet wong, yo tak laksana. Aku ngono yo bodho to, wong ngono yo bodho. Sopo? Ya masih iki lho. Wayahe ya golek sing cek dhewean ngono. Wonge kadung gendhengi cah wedok ya. Ngono enggak sampean arahne sing apik, Mbah. Ora kenek les kadung ngono kuwi ora kenek ditutupono paribasane. Langit wis ora kenek. Mergo wis anu wae. Wis kerasukan mergo cah wedok ayu. Malah sampean dukung ngono Lah aku kan gawe njak tulung karo aku. Tapi sampean ndak melas golek sing lanang mati. Hmm? Sampean ndak melas golek sing mati. Apa melas aku kan yo enggak ero. Oh iya. Enggak ero sapa kuwi wonge enggak ero. Sing nandangi Enggak ero jenenge tok. Ya tak tandangi tekan omah. Tak nggih kecelakaan ben mati. oh sing gawe kecelakaan iku jenengan. Heeh. Yang bikin kecelakaan itu jenengan. Ora. Oh jadi ada juga sihir santet itu sing iso gawe wong kuwi kecelakaan ngono ta. Reno-reno santet iki. Jadi enggak cuman perutnya gede, wonge sakit, mati itu enggak ta. Terus kelebonan beling, kelebonan dom, kelebonan paku ora ngono tok. Ora sing ngotonge sak ngene kae ora. Iso gawe kecelakaan barang. Heeh. Jadi ndelok iki sing ngarekne kecelakaan ini apa itu, Mbah? Yo gawe enek syarate. Hmm. Syarate kowe ora tak dudohi. Engko lek kowe tak dudohi kowe ngadeg dhewe, aku ya malah kurang pasenku. Oh, nggih. Nggih niki anu, Mbah. Lanjut sing dak wingi niki lho. Wah. Sing ndek iki. Terus piye ceritane piye? Lah nggih niku kan anu jenengan dak wingi matur bahwa nanti bisa ketemu langsung sama Ibu Ratu. Bu Ratu. Lah, saya itu kesini pengen ketemu langsung. Ketemu langsung. Oke. Cek urung iso. Hmm. Urung. Terus kapan bisanya? Isane ngene iki golek dina sing apik. Nek kidul. Panggane kidul. Ya ketemu. Nih. Apa panjalukan sampean engko
kabeh kelakon keturutan. Apa sing pengen sampean sing karep sampean sir sugih. Sir montore akeh, sir nyambut gawe penak, sir bojo ayuna keturutan. Tadi kan Samsudin pun kula singkirno. Lah saniki ganti kula pengen sugih. Pengen sugih. Aja kuwatir. Tenang, aja samar. Golek sak petokne karo Ibu Ratu. Sampeyan kan iso ngomongan dhewe. Udu aku lho sing ngomong. Golek tak petokne kabeh. Langsung saged betul. Sampeyan ngomongan dhewe. Dadine apa penjaluke sampeyan engko bakal dituruti. Aku kan mergo kok kanan tangan kanane. Mboten niki lho napa? Ora ngerti iki. Mboten. Iki sing nggawe Ibu Ratu. Iki nggih jengges wong nggih tenung wong ya iki. Iki terus iki. Boneka anakku. Iki. Roh ra iki apa jenenge? Napa niku, Mbah? Iki tak kongkon ya manut. Napa niku namine? Napa niku namine? Mboten. Ora tak dudoi. Tekon. Ora tak dudoi. Terus niku Iya. kayak orang ya? Boneka ta iku? Putri. Ora Ora tak dudoi. Kabeh ora tak dudoi jenenge. nyapa matane tutupi? Omneh iki. Napa niku? Iki paringane Ibu Ratu Kidul kabeh. Mulane aku sakti dukun sing sakti Mbah Sudiro. Omahe magrong. Jenenge ayu-ayu. Magrong. Kula dolan Omahe gedhong. kula tak dolan nang omahe sampean sing magrong. Aja dolan rono. Napa, Mbah? Bojoku sing ayu mesti katut kowe. Tapi aku kalah ganteng. Buat Untukku loro seranek sampean diutuh. Aja. aku pernah wedi lek sampe bojone sampean. Lho, wedi piye maksudmu? Lah wedi kantet sampean sakti. Lah wedi ngalih. Panggan nggoni bojoku wae, aku susah. Lah aku kok tak tinggal nek kene nglayani tamu-tamu. Leh, Kowe panggan nek nggih omahku magrong-magrong karo bojoku susah no aku. emang enak roh lah aku seneng wedok iki. Teko sifat sampean iki wis ketara. Iya. Sampeyan iki seneng cah wedok ayu-ayu. Iya, lanang seneng wedok ya wajar apa. Wah, Jare sampean sakti nyapu kok wedi ya lah anu ya di sampean anak-anak boy sampean cincin sampean kuwi. Oh, dolan ora oleh. ora oleh. Aja. Oleh sing dolan kowe aja. Berbahaya. Ya pun kapan nih ketemu kalih anune? Ketemu kalih Bunda Ratune nih kapan? Tak rituali Kapan? nang kono saiki. Kula. Saya engko di sini. jajal. Tak rituali tak anu. Sampeyan petuk apa? Jadi sampean mantep madhep antar pikiran sampean, pusatno pikiran sampean, tak kemuli, tak rituali, sampean kok tak takoki petuk apa. siap. Nek petuk Ibu Ratu aja kaget, wayu, engko sanu katut dibak bojo. Ketemu ning kene. Bayangan Oh, bayangan. Berarti iki cek ritualan ngono. Ritualan jekan. Lek ketemu nek kidul. Ku sampean ngomongan dhewe, karep sampean napa kabeh kelakon dituruti karo Ibu Ratu. Cepet sugih. Berarti saniki kula pripun? Sampean nek ngono, Kayak di sini. nek kaen kene. Tak tulungkupi, tak rituali, engko sampean roh apa jajah. Siap. Aku enggak cerita perkara. Kula pripun iki? Nah, lucir. Ngeten. Lucir ngono, lucir. Belajar piye ta, Mbah? Ini lho, Le. Oh. Ah, ngono lho. Jujur ora ngerti. Wes, menang.
Engko wangi rene. Wong apa-apa to kuwi? Ndi? Sing sampean omongne kuwi. Sampean roh dhewe engko. Wes ya. Nang ya. Lambo aku piye ro. Bapakne ki aku, Mbah. Mbah, Meneng ae. aja bobong panas. Aku lagi ritual iki. Meneng ae. Rotok-rotok ngono. Ojo kenceng. Tapi iya ta? Wih. Kenceng nah. Tapi aku piye? Rotok. Meneng ae. Oh, pas turu piye, Mbah? Antuk eramu. Malah ngantuk to, Mbah? Mbah, Sik, ngomong ae. kok malah ngantuk aku? Mbah, Ojo ngomong. aku kok malah ngantuk. Ya, ketang-ketang betul, Mbah. Malah geni to. Meneng. Merem. Mana bapak turu aku, Mbah. Kayak apa ambeku, Mbah? Urung teko iki, Mbah. Mbah. Ntar mau siapa? Mbah siapa ya? Oh, Mbah Sudiro. Urung teko. Iya. Uang. Putrine kuwi ya, Mbah? Putrine niku. Jo. Hai Jo. Jo. Hai Jo. Tangi.